ayah dan anak ini menunggu istri dan ibunya pulang bekerja dari luar negeri menjadi TKW di Malaysia. Namanya Sunarmi sudah 1 tahun terakhir ini lost contact dan seluruh handphone dan media sosialnya diblokir. Sunarmi ternyata seperti ini kondisinya di Malaysia. Simak video sampai tuntas. Kita njoke kanggo bojoku Sunarmi atas akune Rindi 79 ning Malaysia. Iki kowe lost kontak kabeh sosmedku mbok blokir wis hampir setahun iki. Setahun iki kowe lost kontak karo aku. Nek wis bener-bener wis mau urip bareng karo aku, ya piye carane kowe? Nek wis arep ngeboti garengamu nek kono, ya wis urusanmu karo urusanku dirampungke. Kowe janji karo Warti amonge bulan 12, bulan era bulan 12, bulan 11 amonge kowe arep mulih arep njaluk pisah karo aku. Karo arep ngijoli duit kebon karo masing mbok dol nggo nyarut tak nggo nyarutang utang-utangmu omonge kowe kapusan online ning kono ning Malaysia. Janjimu tak tagih. Karo urusono utang-utangmu sing ning dulur-dulurku kene kaya ngene jum rampung ana. Nek kowe jek pengin urip karo aku karo anakmu ya kowe ndang mulya. Ngono. Nek kowe nek jek are ngeboti kowe ya kowe urusono utangmu karo dulur-dulurku. Karo kowe tanggung jawabmu omong are ngijoli omah sing tak klumpuk kowe duit sak jerone petang tahun urip. Kowe ning kono aku yo nyambut gawe yo ngupeni anakmu yo tak anggap anakku dhewe Randy nganti tak lulus ke STM nganti dhewe nganggep aku wong tuane dhewe tak jikok sangka desamu dhisik sangka Pengkok kok Sragen tak gowo nyang Solo sangka SD nganti tak lulus ke sangka teko SMK dhewe lho cek nganggep aku wong tuane dhewe. Sing nganggep aku wong tuane dhewe sing gula wentah gedheke aku. Saiki kowe aku mamung njaluk tanggung jawabmu. Piye? Nek kowe jek ngeboti lanangamu nek kono ya wis. Aku kowe apa kowe arep mbok resik kene kono apa aku sing tak resik kene kene. Iki wis setahun iki los kontakan. Nek kowe bener-bener kowe kena pengaruh omong-omong karo kanca-kancaku dulur-dulurku sing pispin sing iso gaib memang kowe keneng balet karo lanangmu kowe diperalat. Cek tak ngapura aku ora iso nyalahke 100% keadaanmu kowe ngono. Nek kowe bener-bener nek kowe di bawah sadar aku masih nyadari iso nek ngapura kowe. Nek kowe bener-bener wis ora nek kepengaruh jeneng omonge kena balet ngene-ngene ya wis. Kowe janji karo Warti, tak kowe tak jebak kowe ndemen aku takon SMS karo Warti tanggomu. Kowe omongi bulan 11 apa bulan 12 bar mulih arep njaluk pisah karo aku. Oke. Okay. Arep kowe janji omongi arep nglumpukke duit dinggungi joli lemah sing ditak sing dituku awak dhewe dituku ning Batu Jamus Sragen. Menili elek. Manile dhewe. Kaya mengarengi joli ku tak tunggu itikat baikmu. Tak tunggu. Nanti bulan 12, bulan 11 omongi ku areng ngijoli ku. Nek kowe beneran nek areng ngijoli dik ku tak tampa ATM ku nomor ATM ku lak cek mbok simpen to. Tak tunggu. Tak nggone urip anak karo anakku. Nek kowe bener-bener cek itikat baik. Kowe rumangsa keputang budi karo aku. Areng joli duit lemah sak omah sing mbok tak dol dinggo monggo nyarut utang-utangmu kabeh. Terakhir ATM garek 1.900.000 sing mbok jaluk meneh 1.500. Kelingan ora? Tak cek ning kae Bank Kartosuro BRI. Tak cek Garek sewu sang atus mbok jaluk meneh. Sewu limang atus
Garek petang atus sak prene aku urip tak ngurip karo anakku. Aku urip sak mangan sak mangane insya Allah alhamdulillah. Kanca-kanca pelangganku ya insya Allah cek setia karo aku. Aku cek iso urip. Cek alhamdulillah ya cek iso. Sak padane men anu wong urip ora kekurangan ibaratnya wong sak mangan-mangan karo anakmu. Nek kowe cek nek kowe bener-bener kowe nek wis bener-bener nek wis ora arep mulih karo aku, karo anakmu ya wis mikira janjimu karo omongane nggon WA-ne karo Warti kae. Aku memang Warti tak kon, tak jebak sapa piye nek sing ngomongan karo kowe. Kabeh kanca-kancaku tak kon WA mbok langsung mbok blok. Ora mbok wales. Tak makane tak jebak karo Warti. Tak jebak sapa piye. Kowe muni ngono. Aku tak nek kene tak nyambut gawe sik ngomongne arep nggo ngijari duit kebon karo omah sing tak sing didol. Oke, tak tunggu. Nganti bulan 11 omongi janjimu arep mulih. Karo bulan 12 tak tunggu sak prene. Kowe omongan karo kancamu jaman ning jaman sak majikan kancamu wong Palembang kae Mbak Rus. Kowe ya omong ngono, muni aku terus kekurangan aku apa tembung kasari aku ya wong nyambut gawe tanggung jawab nyekolahke anakmu tembung kasari tak anggap anakku dhewe aku ora mbedak-bedakke anakmu apa anakku anakmu lho Rendi ibarate tak anggap anakku dhewe kuwi lho cek ngurmati aku cek kadang ngirimi blonjo kanggo adine saiki garek kowe saiki nek kowe bener-bener kowe bener kuwi bener-bener omong-omonge kanca-kanca omonge Ari karo omonge karo Bimo barang sing mudeng gaib mongi keneng kowe keneng pelet ya insya Allah aku cek ngapura aku ora tak buka wirangmu ning keluargaku ibuke pake aku ora tak omongi kowe kadang ngene aku mah suatu saat kowe mulai jenengmu cik resik ning keluargaku. Kaya meneh kowe masalah kowe jaman ning Hongkong, kowe mlebu penjara apa aku tahu buka wadimu? Aku yo gak sebab aku mah ibuke jenenge Ibu Alisa ning keluargaku elek. Aku cik menghormati kowe. Makane nek kowe bener-bener nek kowe iki serat anu tu bener-bener keneng pengaruh omongi kanca-kanca kuning neng TikTok yo Ari dhewe yo omong lek setu yo golek ki ngono nganti mental lek setu lho golek sing ning Kalimantan golek ki dungun Dayak yo mental aku yo ndek-ndek-ndekne tak golek ki nganti teko Magetan teko kidul kidul segoro kidul tak golek ki arah Alisa tak golek iya ta sa nggih nganti teko Magetan to nggih ha tak rewake nyewa mobil nyater mendukun Magetan nanti tekone segoro kidul gunung kidul tak lahap kuwi nyata-nyata memang kuwi kena pengaruh aku cita kayak ngapura nek sangka impo-impo nih konco-konco kuwi ibaratnya cik nyepeleke aku kaya rumah saku kaya pelete ora ngaruh ya wis nek kuwi bener-bener ngono cik ngebotamu lanangamu nih kono aku tuh info malah koncoku mbok pisu-pisui lanangamu lho misu-misui koncoku tanggamu dewe kowe malah misu-misu ya wis nek kowe bener-bener wis ngono tenan ya wis tak tunggu itikad baikmu wae balek among kowe janji arep mbalekke duit kebon omah kebon sing ning Batu Jamus arep mbok ijoli oke tak tunggu kapan kowe arep mijoli ATM ku lak mbok jek-jek mbok simpen tak tunggu itikad baikmu wis ngono wae nek kowe jek nek kowe bener-bener nek kowe aku lu kancaku omong kowe ning kono mung diperalat karo lanangmu tok kok iso muni kancaku iso muni anak sing kuwi iki lho anu sing ning kanca TikTok iso muni kok tanggoku anu iki omahe tanggoku Pakde lho kok iso sak durunge kowe los kontak kowe uripmu lho ning hotel neng Johor Bahru aku lu gelem nyebarke hotel e kuwi kowe lak wis tak cekel aku ibaratnya ibarate ngemong kowe
aku lu gelem nyebar ke hotelmu kuwi karo sing omahe sing kongsine omah brak nggone lanangamu sing ning sortol kae sing sebelahe nggon sebelah taman kae aku mah pegah. Kisah sedih seorang suami ditinggal istri menjadi TKW di Malaysia dan terpikat garangan di sana. Yang lebih menyedihkan lagi, rumah dan tanah justru dijual habis untuk membayar hutang di sana. Kepada suami yang berada di Indonesia bersama anaknya, mohon bersabar. Dan saran saya, berhenti mencari dukun untuk menyelesaikan masalahnya. Masalah hanya bisa diselesaikan lewat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajin sholat dan terus berdoa itu adalah jalan keluarnya. Bagaimana menurut Anda? Tuliskan di kolom komentar.